Wijaya lintas tanpa batas. Era multimedia Mas Agus matur suwun. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Yuk kakinya. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, waya apes petengku krasa kroncongan. Asopet ya, semangat. Mak jedor, dor, ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, dor, ban pecah maneh. Esok-esok rezekine tambah mlumpuk, oi tambah mlumpuk, oi tambah mlumpuk, oi tambah mlumpuk, oi tambah mlumpuk. ARS Mister Bener sulingnya Indonesia. Dalan-dalan, golek pangan duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, waya apes wetengku krasa koncongan. Atur senyum dong. Macedor, dor, ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko.